kula nek gagas sampeyan niku janjane kula niku wis jeleh. Wis apal. Anggere Sungkawa ora kok ming sedina rong dina. Teng riki niki mengke mbok nganti seminggu. Nganti kula pasang tenda. Mung nunggu Ndara anggone lejar paring pangandikan. Gus, napa kula salah? Napa anak kula Gareng sing salah? Mangendika, nek Gareng sing salah kalih sampeyan mang paring pangandikan. Mengke anak kula Gareng tak blebeke teng gejelik. Nek sing salah Petro, mengke kula pakune ndase. Mengke nek sing salah Bagong, kula pendeme urip-uripan. Pancen anak-anak kula niku pancen sok-sok marahi ludira inggil. Nek pun gelem gojek apa memper enten bendara kok ajar salto. Niku nek mboten duwer ora mbot kelakon to. Kowe kok nang ndi kok saltoi ngopo e, Gong? Aku anu dadi pemain ketoprak ya. Dapukane perang. Weh, lah ya elo. Mula perang iki nek ora iso salto, ora iso gawe reking penonton. Ndara ngopo ya, Gong? Mendhok nengke wae. Ngurusi kok Ndara Janaka. Engko ngapa? Sing penting urip ki bahagia. Ana semboyan madang. Ramadang semaput. Lho. Hidup madang. Sirahe pikirane kok ming panganan. Mbok prihatin. Wong sing jeneng prihatin ki gedhe kanugrahane. Wong sing gedhekke prihatin kuwi bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip. Wong kok uripe alu amah. Apa-apa dipangan. Kowe tak kandhani ya, Pak. Sing jeneng wong ora mangan ki luwe. Monggo takono Dokter Sarjito kene. Nek nganti luwe telat mangan, kuwi kena penyakit Mas. Oh. Apa, Gong? Mas, mah nek nganti akut. Lho, basa kedokteran kuwi. Mah nek nganti akut kuwi mbebayani. Ngono, mula mangan ki penting. Tak-tuk. Ya kena, mangan ki ya kena ning nganggo duga-duga. Wis tak ngerti panganan duga ya ngapa? Mangan ki ya sego. Glepung. Lho, gorengan. Mangan kok duga. Mripate kira uteke cilik. Setan ora. Enten apa to, Den? Hei. Susah ki sing disusahi apa? Sampeyan ki wis dadi satriya. Mumangka satriya kondang kaloka, satriya bagus dhewe sak jagat ki ming Ndara Janaka. Baguse separo jagat dipek sampeyan sing separo didom wong sak donya. Kula entuk kaya ngeten iki lho. Ngaten? Kula entuk kaya ngeten iki. Lho, dumpani gon ora tak pangan umpane. Ora ndagel soalé. Ngaten? Sing disusahi apa kula tak takon? Garwa ayu-ayu. Lho, dadi satriya lelaranging jagat lancuring bawana. Aku men trima sedhe. Nek wis sedhe ngono wis kecukupan sak kabehe apa piye? Ha. Apa-apa teko dhewe, ha. Sing susah ki aku nek kowe sedhe kuwi Jan. Gong. Karo juragan kok kaya ngono. Juragan nek gaweane gawe susah abdi percuma. Mangkelake ora. Bagong ora kurang ajar. Engko nek Ndara nesu, Ndara duka kowe nampa pidana. Luwe becik nampa pidana, mbane ngetutke wong meneng ngene iki. Aku dipidana Bagong ra melu aku. Oke, ra masalah. Apa sing ngekaki rejeki iki mengkene tok piye? Rejeki saka sing gawe urip. Ndara Janaka ming dadi lantaran aku entuk rejeki.
Nek nganti aku dipecat Ndara Janaka, berarti aku ra en. Wis iya, Ding. Sing mecat kowe sing dadi lantaran, tegese kowe ora entuk rejeki. Ora kurang ajar karo ndaramu. Ora sak kepenake dhewe. Petro, dalem, Pak. Ndaramu dilejarke. Ah, Petro nek iso. Ah, iki nek wis meneng ngene iki angel banget iki pokoke. Asli wis mbok dikapak-kapakno. Nek pancen iso jajal. Kanjeng Paran. Lah kok dadi wedok barang kowe. Nek meteng sing tanggung jawab sapa? Sik tokong meneng ora. Wonten menapa to Kanjeng Paran? Bapakne kula ana apa? Mbok ya ora kaya ngono kuwi lho. Tobat, tobat. Nuwun pangapunten Pangeran, wonten napa menika garwanipun para Sri Kandi? Man sange supada dados menawi dados paduka Pangeran, mangka kula trejar penggalipun Pangeran. Wah. Jlamrung. Cah bagus. Eneng apa? Kanjeng Rama. Ingkang putra pun Nabi Manyu kepareng cumadung dawuh. Paman. Paman Sengkuni, wak tuyu dasmu. Ora usah melu-melu kowe iki. Treku nggo nglejarke Ndara. Ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca cumadung dawuh, Paman. Kadhawan menapa kula namung kantun derek. Menapa nyuwun pejahipun Kakang Semar Badranaya. Aja aku iki. Bapakne kok arep dipateni. Angel kok, Pak. Ene. Ora rumangsane kaya dumeh kono iso nyuwara apa-apa kok. Lah nyuwun kawelasan Den, nyuwun paring-paring Den. Dipun welasana Den kula mboten gadah Den kula dinten menika kula dongadaken lancar rezekinipun Den kula nyuwun paring-paring saketa barokah sawen Den. Kula nyuwun paring-paring Den kula nyuwun bareng maringana dhateng kula Den kula nyuwun paring-paring saketa samangke kula saketa bados samangkenipun saketa numanten matur sembah nuwun Den matur sembah. Wah, antil kowe. Duh aku kok Bagong kok. Wah, edan wong mandu kok di kae telek lencong. Telek lencong kok njukuk ning bokong. Aku nglingguhi. Wah. Tak nengke ket mau wae men nggo sentap-sentup kok suwe-suwe kok seger saya seger. Apa-apa ki nek dirasake karo pemambune suwe-suwe iso seger ya, Tru. Heeh. Petro, dalem Bapak. Nembang ndaramu ki nek muni nembang senenge Raja Mak.